kadung tresno terus rasa tresno we we monggo Mas Agung Mas Pur Rafa Putra lamat mus katon tejane yen bob brong katon man wiragane sinawang tan apa sandi ya sandi dik kuto ala yen basa patut nyoto nadyan bebasane kali mantot dong sak lebar nimas kaya wis koncakan rasa sangsam mengatiku urunan bol. Ya Allah. Matur sembah nuwun, berkah selalu nggih. Rezekine lancar. Amin. Sarwa
rasa tresno. Nggih rasa. Kuwi topan kuwi digatekke ompake kuwi. Opak Nanti kriuk. kleru titenono kowe engko. Kan yo iki ra rawuh ning anu to Mas iki. Pundi? Ning Jati wong sing digawe wong brontok kok jare arep mangkat karo grandong, sing nyang grandong tok. Mas Pure dinas. Mak lampire enggak teko. Jaga demo. Oh, Joko Demo. Turun ning kantor petang dina petang bengi. Kok ana seminggu kok. Seminggu lho. Seminggu. Heeh. Melas kowe. Kowe didolanan. Ayo. Lah Wes. tari didolanan ya Per. Gone Sahroni kae. Ayo. Nano. Dolanane tari apik. Dadi Iya, ras itu. Iya. Gak tak mau ngomongke lali aku. Tari nemu dolanane Sahroni. Pasaane sarwa asri jrebab. Jos. Sulululu. Rasa tresno Mas Keci. Jelas nada campur sari. Monggo Mas Pur. Rafa Putra campur sari Mas Pur. Sopo kae reko ngambang baku sajak ngawe-ngawe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem Sulululu. Mas Agung rasa tresno ing pate ora teko rino wonge sliramu mung tansah beta ati tari bola cokek ki lho nek joget ki do nyawer yo an Lah iya. masamu piye bola cokek ki rukun Iya. gawe santosa ya to Lah iya. Heeh. sing penting ora grandong Eh. Mbah Gemang Mas Agung kuwi lho 50 aku 2000 dhewe ditenono Mas Mongko Pola. iku bola cokek Indonesia asik Mas Rafa Putra
Sakit apa meleh? Ndang. Iki masku. Allah. Tukang poli mulan tangane dawa. Oh, bablaske kowe cidra, Cok. Pokoke seragenan terus, Rara maju. Kowe cidra. Mongko tresnaku Asik. kepingin Raket bergoyang Mas Pur. Gedhok bawa ning kasur. Kowe cidra dek topan. Cik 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 cik. Bulan Soke Mania Indonesia ya. Sasar ngaji akan lagi. Paijo, Oke paijo, bawa ora oke kerja, ora kerja jajan. oke Sampe tak tinggal lunga. Ora krasan atiku nelongso. Saben dina sing tak rasa rina wenge katon ning netra. Gedhok bawa ning kasur. Rapopo. Rapopo. Aku ijo. Rong ewu. Ayo. Wes gendem iki. Ayo masukin Dek. Dek Wulan wi. Lo. Raket bergoyang asik. Jelas ngandal tuh ada semuanya. Purboyo audio seperti ini. Foto atau video syutingnya. Sing duwe karanganyar. Jerasane bakso. Sewindu tak tinggal lunga. Ora krasan atiku nelongso. Walah tari-tari. Saben dina sing tak rasa rina wengi katon ning netra. Walah tari-tari. Apa
ngeper ae. Cukup. Seresek lho. Karo kancane dhewe kok sarsor sat. Wis Sarsor. lah. Bagi telu. Bagi telu. Dijol sik, dijol. Ijo. Angel Kowe kok. nanggung wis 2000 nanggung. Yo, lebokke Dek Rara. Deku